Sing wajib mulang didik anak iku sinten? Lah kok ora diulang dhewe? Salah ngundang kula. Jenenge mawon ngablak leres. Ngan iku kudu gelem ngawula, blak iku kudu blak-blakan. Mergo ana ngawula sing tanggung. Kete Allahu Akbar. Jerone isine eling utang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadil Mustafa khairil manusia wa alihi wa sahbihi alladzina hum manusia-manusia yang memanusiakan manusia. Amma ba'd. Hadaratil kurama wal fudala. Para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh-sepuh bil sepuh bil muqaddimah pengasuh majelis taklim Nurul Langit Nurul Anwar. Nak bojoku kan Nurul Khotibah. Inggih panjenenganipun Al Mukarram Sibah Haji Nur Muhammad. Kula duwe donga Jawa kaya asmane Mbah Nur Muhammad. Donga marai melek. Wong Rembang ngarani kula ora tau turu. Mergo ngantukku tak titipno wit sawu ning ngarep omah. Dongane ora entuk dicatet. Nur Cahya Manik Maripat. Uripku tan kena turu ora turu sokpaku biar padang kaya lino. Hidupril alil kamplek ngantukku tak titipno wit sawu ning ngarep omah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing ngantuk sawune. Bojoku dhisik ya mbantah. Kok tau nak sawune ngantuk, nyatane dipangan codot. Yes, sedaya pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama, sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, taminipun Bapak Kepala Desa saha perangkat, Babinsa, Babin, Kamtibmas, Polisi RW RT sedaya ingkang kawula hormati, sedaya pengurus masjid, takmir masjid, nadir masjid, iki rada cepet-cepetan nggih. Enak cepet napa suwe? Non? Ndelok-ndelok. Nak kon ngenteni dhuwit teko, suwe ora masalah. Ya bersyukur. Iki kadro apa jenenge iki? Al. Kadro kok jenenge anyar-anyar. Ana sing al itikad ku musala ta pondok. Kadro iku jenenge sing gampang nasidaria. Nidaria. Begenggek ucul. Ora apa-apa, ora masuk ya ora metu wong. Jenenge mleset. Ini pakaiane kok kaya wong takziah. Seragam kok ireng dan. Ngono nggih. Iki tak jagong ora kok napa? Mboten mau ido hasanah. Mau ido hasanah sekarang sudah berubah menjadi maidu hasanah. Nggih. Ana wong ireng dilokno rumangsane sing gawe mboke. Kula ndek ngene iki, wong kok ndek. Padahal sedaya ana hikmah. Leres nggih? Hikmah. Kula kali kiai-kiai kula niki dhuwur ndi? Kula kaya paling ndek lah. Dan ndek iki ana hikmah kula ndek iki lho jajal. Angger hormat mikul jenazah kok ora tau kasil. Dan dia ini tak cekel kene dhuwur kabeh miring jenazah. Akhirnya disaut sing dhuwur. Bar ngono mlayu dhewe. Nah ana langit cuwil. Kenek kula napa kenek sing dhuwur? Kenek sing dhuwur aku mlebu saronge. Nek jero sarong aman. Mergo nek jero ana penangkal petir. Ana hikmah dan dhuwur ya repot. Ana sing dhuwur, ana sing pinter, ana sing ora pinter aja muni bodho kete kok
nyelekit lho nek kuping niku. Ana sing pinter, ana sing ora, durung pinter. Ana sing sugih, ana sing durung sugih kok melarat jare. Sampeyan dereng karuan roh definisi sugih kok. Kula sampai sekarang belum melihat orang kaya. Sampeyan pun nate. Dereng ya? Pun nate roh wong sugih. Wong sugih ya wong sing ngaji niki wong nyaut kaya lho. Pun balik neh. Bersyukur diparingi gesang ana ing golek selain Indonesia ndak ada dan pengajian esuk kene iki. Esuk ya mergawe. Iki kok ana ngaji. Ngaji kei dampar kok ora ana apa-apane. Ana ngombene. Penak ngombe tok ngene iki. Lho, iki sesuai kebutuhan. Mergo kula cilik ngene-ane cilik. Terus Mbah Nur. Lho cilik le. Iki minuman apa iki kangge wong apa? Wong sing panas dalam. Iki kok meja kok angel. Wong kiai kok dikai minuman panas dalam. Nah, ana kiai kok panas dalam. Gua rak wis. Kiai kok ketok susah pecat, nggih Mbak nggih. Kiai susah ngono ana tamu kan bedu. Mbak Yai kula susah, aku malah nemen nek. Lho. Ya, iki lho nek konangan bojoku cilik lho bu kaya sekak. Ya Allah, nggih. Wis wong aku tamu. Iki diselehno nganggur mbok kanggo aku mbok ora diserahno. Kula nek entuk ngombe ngene. Diselehno nganggur. Kaya nek jero bis didumi mut-mutan. Dipangan yo ora entuk. Bona dites ngene kok munggah. Ini kaki 3, wong lanang anggere atang-atang ra kakine. Pun Indonesia guyon tok dan Indonesia kok metenteng wis rugi. Ora paham Indonesia. Kula mau cerita nak bapak kula tentara. Tadi kula apal bedil dan sangkur siap bertempur, siap tantangan kita lawan pantang mundur. Ayolah kawan. Terus piye dan? Tentara kok ora apal. Tabotan ngenekan iki lho. Buruh tani pemuda dan angkatan kita maju melawan siap senjata dan cukupkan sandang pangan. Pastilah men bapak kula angkat senjata. Patroli bedile bengkong. Iki tak crita ngene sedelok nggih. Ngajine sembarang, ngaji nek Indonesia ora usah dipikir nemen-nemen. Kula ngene ngaji ora tak pikir, mergo ditunggoni kiai-kiai. Kula ngene iki ora mikir. Nah aku keliru kok ora dibenerno kalau Mbah Nur, Mbah Mukti. Mongko besok sing cemplung nang neraka Mbah Nur. Enak ning ngene NU enak. Ya Allah. Kula bar cerita iku galak-galak. Pun diceritani Mbah sinten? Iki desa iku ning puncak dhuwur nggih. Wis cedak gunung. Enak. Jipuki pasir ora usah ongkos. Ngaos puncake niku ngoten. Ana gunung bledos ya alhamdulillah, ora bledos. Ana udan iki kemendane alhamdulillah ora udan. Napa nak udan ora alhamdulillah dan? Ayo terus-terusno. Asline niku mangke semuanya niku kagungane Kira majelis taklim diparingi asma Nurul Anwar. Nurul Anwar niku asmane sinten? Allah. Allahumma sholli ala Nuril Anwar. Jeung Rasul. Wasiril asrar wa tiryaqil wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adadani amillahi. Bar maghrib ping 11, bar subuh ping 11. Dijamin duit-duit terus. Mun wiridan nak ngantek ora duwe duit mara Rembang. Enak lho, gaya sampean rawani tentara. Tentara iki gajine ora cocok.
ngiwangi gawe-gawe gudang merah putih. Sing entuk duwe 5 miliar lurahe. Loh, bojoku mana endi ya? Nanti lagi tak sebut yang sangat aku cintai istri saya sendiri. Mau kok nyenengi begenggek. Ya Allah. Lali Bu. Bersyukur nggih. Di khataman tasyakuran cara Jawa mbancai ngaji muga-muga ilmune manfaat barokah. Ana ilmu manfaat ora barokah, ana barokah ora manfaat sing disuwun ilmu manfaat santri kudu nyekel niki sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuhu bil khidmah wa naf'uhu bil dasyai. Iku pasti nggih. Putrane ya do mondok, Bu. Do meneng ae. Putrane do ngaji. Pirang tahun. Kula tak ngomong nggih, ana sing tersinggung ora. Sakmene lho kiai sing rawuh. Mondoke nak ana sing ngungkuli kula suwene mobil cangking. Ayo. Kula mondok iku mulai tahun 18. Bojo kula lahir 86. Jadi kula nak pondok ditawan-tawani bojo wong kok ora nyaut. Mergo sing disiapno kula durung lahir. Dinyeki kiai rak Magelang sakno kula kenal kabeh yen. Wis umur 45 kok ora rapi sing gelem sapa? Lah dalah untuk bojo umur 20 tahun. Kula 46. Wis kula crita nggih, kersane semangat mondok iki. Kula mondok dinyek ora apa-apa. Naik mau nduk hasanah dengan cerita yang baik. Ini cerita apa ya? Tahadus bin nikmah kula mangkat mondok ring Rembang. Dinyeki wong sak kampung nggon. Kula wong Demak. Bojoku Jakarta. Mergo aku ngelamar nek ngene Rembang ora payu. Angger ngelamar ditakoki, "Kowe iso macul?" Ora iso aku. Lha kon macul wani ra ndek bojo lah. Wong pacul kali kula dawa pacule. Iki tak kandhakno. Gen yakin ngaji ra untuk ngandelno keyakinan, leres. Ana sing tak lamar anake. Kowe iso ndaut, karep kula urip aja ngantek. Ndaut. Lho wong urip kok ndaut, bekakas kok dikum sekesuk. Ya cocok apa ora kok? Nah ora ya dibantah. Leres dan. Kula dhisik tau celananan pas nganten mergo diutus Mbah Mus. Sing mantu kula kan Mbah Mustofa Bisri. Bojoku njaluk celananan. Aku tak celananan terus piye tak sabui sabuk banjer aku. Tak gembok kuncine ilang. Nganten wis tuwa kula kan 46. Lah kok nak nganggo celana, lah terus piye? Sarungan karek cratrit-cratrit. Ya Allah. Seneng nggih. Wong ngaji niku padha karo ten petamanan swarga. Pundi ana wong susah nek pengajian. Nah anu kadang-kadang kok dijak ngaji dek. Utangku akeh. Nek omah yo duwe utang, mangkat ngaji. Padha-padha duwe utang alu wong ngaji omahe kothong ditagih ra ana wonge. Jare awake do greges, nek omah yo do greges, mangkat ngaji. Ya greges padha-padha do greges alu wong. Niki prinsip sing tangguh. Kula ndek dalu Khalil Mbah Khalil, guru kula. Terus tenggene trangkil. Kula wonten crita kali kemendane. Ngenane nate sadurunge iki payah khol wayah mulut. Bojoku tak jak muter-muter, Bu. 8 kabupaten rong dina. Bojo muk siji tok. Ya iki kok Tuban terus pindah Rembang, bengi juga pindah Jepara, pindah Solo 3, bengi ning ngene Tegalrejo jam 7 tit ning ngene Pekalongan, jam 10 ning ngene Wonosobo, bengine ning ngene Kendal, isuke ning ngene pondoke dhewe. Kuat dan. Tapi bojoku tak jak, nek ana dalan elek gepok ngrontokno dosa. Gepok bojo ngrontokno. Gepok begenggek ngrontokno bondo. Ya Allah, Mbah Kiai Nur Muhammad santri kok semene akeh ya Allah. Diaduk Mbah Nur Muhammad nggih.
Kula mawon digekno pondok wong moh. Gus Yusuf lho tau ngundang kula. Bareng ngundang sekolahane isuke tahun berikutnya sing daftar akeh kula dibel. Mas Arab sing daftar kathah nggone ora ana. Sampeyan nantang perkara kok Gus. Anake wong kok mbok pinter-pinterno lha apa aku. Dikeplak sithik dilaporno hamburger. Sing wajib mulang ora guru le. Padha menengan. Sing wajib mulang didik anak itu sinten? Lah kok ora diulang dhewe? Salah ngundang kula. Jenenge mawon ngablak leres. Ngan iku kudu gelem ngawula, blak iku kudu blak-blakan. Mergo ana ngawula sing tanggung. Kete Allahu Akbar. Jerone isine eling utang. Allahu Akbar artinya napa? Gedhe karo Gunung Kawi. Lah kok ana sing ora Gunung Kawi golek kesugihan. Lah wong kono melarat pirang-pirang kula pengajian kok. Akbar Gusti Allah kula diwarai guru kula Mbah Khalil Mbah Mus. Nak muni Allahu Akbar tidak mampu membesarkan keagungane Allah kudu diwalik kula cilik pol. Mulane nek ditantang wong rawani aku cilik kok. Ben roh maknane. Oh, ora usah geduren. Geduren biasa mawon nggih. Dadi wong sing apik iku biasa-biasa. Mulane kula wau tak sambung alladzina hum manusia yang memanusiakan. Muga-muga santrine Mbah Nur sedaya mawon dipun paringi dadi manusia yang benar-benar manusia dan paham manusia sehingga bisa memanusiakan. Kuncine mau niku. Kula niki mangke ngomong kok ngantek bar dhuwur, berarti saya bukan manusia. Pun paham? Mbah Nur ngimami masjid salat maghrib kok ngantek krungu adzan isya. Mbah Nur berarti bukan manusia. Khotbah Jumat jam 12 kok ngantek setengah loro. Sing khotbah bukan enak-enak. Lu Kanjeng Nabi dilem matahari. Dilem ya kamarun. Kowe mau nyanyi apa? Nyanyi apa ae? Ya kathah iki nyanyi apa? Paling-paling ya. Lontong tahu, lontong sate. Bocah ayu kok ote-ote. Lontong tahu, lontong opor. Ketoke ayu, wedake blobor. Nyanyi sing ana artine. Alamate bocah apik iku pitu. Dieling-eling nganti duwe anak putu. Makanan semongko di anak pitu. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane tumindake. Nah ora resik nak bengi nyolong pitik. Islam aga Allah bengi Muhammad na kitab Quran panu ya Allah karo rejepan tak sambungna nyandak nah ora keploki ndanak kesuwen ya berarti kowe dudu wong ngono ya ndek bojo kok bojone dikeplaki terus berarti dudu wong wong lanang wedok ngancan anyar kok karo-karone celananan jin ya berarti dudu wong bojo kudu golek ganjaran nggih wong wedok dikedhepi sing lanang kok malah gembor-gembor berarti dudu wong tengah wengi dikedhepi sing wedok ana apa dikedhepi ya untuk persiapan masuk kamar pakai pakaian dinas kok malah ana apa leres wedok malah meme gabah melok duodol nah kula ora sepakat bojo iku tugase mok loro wong wedok mun ngertos tota-toto karo toa. Wis iku tae. Yen kopiar lagi ini. Niki bojo kula nderek istighfar cinta. Takok ya masak ora entuk aku. Mbah-mbah ora entuk. Tahu masak nyerobot sepisan karepe nyenengno kula, malah rasane ora gadeg. Terus saiki wis ora. Bojo kok meme gabah,
kepleset diamuk sing lanang. Mlayu lho bojomu iku wong pajaran. Oh gegeran kula sing bagian dicurhati kan. Ya. Niki mangke nak ngaji ki mapan, mboten enten sing ora enak. Sawahe dipangan tikus alhamdulillah ora kangelan ngedos, ora nyewa kombi. Ana sing mloto ndelalah Gusti Allah nyoba. Sing ora tau salat ora dipangan tikus. Aku sing ora salat ya salahku ora dipangan tikus. Deke terus ora sing dintekno tikus mulai melok jamaah, sing mau gak salat. Mun paham? Mulai grimis, nyurung sungkro aya-ayaan bojone kepleset. Gegeran nang ngarep omahe wong nang ngarep konangan sing berjamaah. Ana wong tukaran sing kok jamaah mergo sawahe diundhuh tikus dadi ndelok wong tukaran. Enak sing duwe gabah apa enak sing ora duwe? Ayo muni tanteni. Nurul Anwar kok. Ya Allah, iki mangke ayem Bu. Napa malah dikaitno Isra Mi'raj khataman sekaligus Isra. Isra niku maknane napa? Makna kamus atau makna Jawa? Napa Bu? Jawa jare. Isra iku maknane mlaku bengi. Lah kok awan. Peringatan kok. Saraya Sri Sraya dan maknane mlaku bengi jenengan anak dalu kok mlampah-mlampah didangu wong keng pundi Bu Isra. Lah nak munggah ini ki jenenge Mi'raj. Dadi kula pun Mi'raj. Esuk-esuk ana dandan gendeng lha apa Mas? Mi'raj. Bar kok pengajian kok munggah dipan Mi'raj. Iki apa lah kok munggah? Mi'raj. Tuh. Sing diperingati mboten niku. Sing diperingati nggih dawuh Allah Ta'ala. Pramila nganggo kata kagum. Subhanalladzi asri bi 'abdihi laila pun alayah cekak-cekak. Ngangge kata kagum bahasa Arabe jenenge sehat ta'ajub. Ta'ajub iki sehat. Sudah mondok, pernah mondok? Pirang tahun? 12 JTK. Aku mondok mulai tahun 80 ngantek saiki. Isih posisi mondok. Betah ta ora? Mondoke endi? Tegaljo. Ngene Gus iso. Pinter, iki pondok tenanan. Nah pondok kula leteh kan pondok-pondokan. Jenenge Raudhatul Thalibin Taman Pelajar. Aku kok ora iso ngaji, ora isin wong nek taman kok. Dan enake ngrungokno aku. Enake. Iki tanggal tua apa enom ndak? Tentara polisi nganggo dinas aku saiki. Sae kan akeh. Katokno sae ora ana apa-apane. Tenang dan untuk membentengi Indonesia, pemerintah kita selalu mengatur negara kita dengan teratur. Orang yang lalim, garong pencuri dicegah mesti pegawai. Orang yang lalim, garong pencuri dicegah mesti pegawai. Ya Rasulullah, ya Rabbi Asyani wa ta'atfatan. Ora ana suguhane terbangan kok gantere ngono. Burung dikek suguhan. Burung kok ngenes. Mulane aku ora selawatan tak lagono ndak diterbangi. Wong ngongkon wong jenenge mloro wong dan. Nggih, pun Isra maknane mlaku. Diawali nganggo subhana kata kagum. Sampai nyawang wong kok 2 meter. Lah mesti gumun lek. Muni apa sampe? Subhanallah. Ana wedok wayur. Wayur iku sak dhuwure ayu. Didelok kok lho. Bebetan kok ucul dhewe. Subhanallah. Kanjeng Nabi luar biasa. Di luar jangkauan manusia karena itu mukjizat. Cilik-cilik di mana cak cilik di mana? Aku jelas cilik.
Gak cilik ku nak ngene TPK gekno lagu 27 bulan Rajab hari besar umat Muhammad itulah hari Isra beserta Mi'raj tanda Nabi sebagai dek mau semuni kok mukjizat sunyi senyap di malam gelap turunlah malaikat membawa bu kendaraannya Kanjeng Nabi Fortuner apa? Nah kula Fortuner kan. Sampean mobilnya apa? Dan mobilnya apa? Gaji cumpon. Tenang dan. Mau nak sampean sugih nggak? Dihak angket sampean. Nah kula santri ya. Kula mobilnya telur dan. Loh, kita kok meragukan sampean. Santri dhisik dienggo nyek-nyekan. Mondok diuneni kok. Zaman ini kok mondok besok mangan apa? Iki tak kunci. Aja ngantek muni mangan dasmu aku. Santri aja grogi. Santri mulai wujudnya kok macul, duwe sawah. Aja ngamuk. Santri mulai wujudnya kok macul, gecek dasmu piye? Aja. Betul? Tenang. Mondok suwe nak ngantek ora sugih mara nggonku. Dek ngagek bar tuku mobil anyar kan. Alphard mergono tarian pajak daerah resik 2 miliar 11 juta gajine sampean sak lawase ora bakal guyon dan ora usah ngamuk mergo iki urip nek Indonesia tenang nggih Indonesia iki ya Allah golek kono-kono ora ana Kiai Jawa iso maca kitabe Kiai Arab ora nyaut-nyaut blas. Lah Kiai Arab ora iso jawabno kitabe dhewe. Napa niki? Napa lagi? Tarian. Tarian ngene iki entuke sithik-sithik. Wong sawune mau pira? Nggih. Parane nang omahe karep butuh apa ora ngono. Nanti biasa tak iki wis Kanjeng Nabi oleh-oleh Isra Mi'raj entuk salat ngono nggih. Salat asale pinten? Wis tak jujuk kae pesawat. Salat pinten, Bu? 50. Lah kok karek sithik iku sing ngusul ketua DPR RI apa presiden PBB? Sinten sing ngusul? Nabi Musa. Sampeyan nate bancai Nabi Musa. Salat kok sida 50. Kanjeng Nabi makhluk terbaik. Upama kaya model saiki ngamukan. Ana kiai kok ngamukan wis ora patek kiai ya. Nggih. Kiai kok tukaran. Ya. Nah eling-eling ngaji ngiling banget pun ngaos lah, murah ayem. Wong ku intine kepengin ayem napa mboten, Mbak? Bondone akeh ora ayem. Sing sitok ora ndek bondo tapi ayem milih. Wis kesuwen dalil barang gak ana tarian amal. Bondo akeh ora ayem, sing siji ra ndek bondo ayem. Milih pundi, Pak? Milih pundi, Bu? Pripun? Loh, telingane masih sehat. Pertanyaan tadi apa? Njaluke kok loro. Enak donya tok apa akhirat tok? Loro. Nak sing bojone rabi loro kok ngamuk. Wong wedok iki jerine ra karuan. Mlaku wong loro iki lho. Sing lanang keliliben ngene. Ngono sing wedok ora trimo. Keliliben apane matamu ndeloki kok. Wow. Wow. Ya Allah. Njaluk kok loro. Non? Napa enten? Wong nak njaluk enak ning akhirat swarga. Donyane mesti rekoso. Bengi wong do turu dhek melek. Leres. Ngene iki, liyane do golek dhuwit sampean ten mriki. Enak donya ning akhirat iku rak sampean dingajekno Rabbana atina fid dunya hasanah. Mboten kok ngono maksude, Bu. Bu. Iki tenanan. Wis lah kesuwen. Untuk salat 50 karek Kanjeng Nabi umpama. Nabi Musa kali Kanjeng Nabi ora timo langit bumi. Ora timo bena sama wa sumber minyak.
Iku wae Kanjeng Nabi diusuli kok nampa. Dan umpama kula kok usul kalau gubernur ngono ditampa ta ora? Umpama. Iya aku mergo kenal Gus Yasin. Umpama nggih. Umpama Kanjeng Nabi mokok. Kanjeng Nabi salat kok 50 napa kiyat. Ora, 50 lah. Remuk lah umpama ngono. Sampeyan 50 kuat salat. Kok 50. Upama kok salat. Ngliling bojo iku ora kober. Nek omah padha omahe iku lho, agek marani bojo wis komat neh. Agek men demek, Allahu Akbar rasido. Lho, Kanjeng Nabi penuh kasih sayang. Ora galak kaya wong saiki. Ya ora kok sampean ana wong saiki sing galak nggih. Salat kurang ngene sithik. Ora sah. Gegere lara, Bro. Kan enggak ada. Nah aku perintah perkara lakoni, eling lho nggih, lakoni sak mam. Ana sing gobloke nemen. Kowe gak salat, aku ora mampu kok. Lho. Lho kowe kok nyolong kersane Gusti Allah. Lho kok gendaan kersane Gusti Allah. Tak selei iki kopi, iki uyah jaran. Kowe milih ndi? Ya milih kopi. Lah utekem kok ora monggo. Ya Allah, nggih. Ngekei Pancasila wong urip ning Indonesia ya gelem nama Pancasila metu saka Pancasila Undang-Undang 45. Apa ndak? Harus kita junjung tinggi sama-sama. Nyanyian kula kathah. Mulane bojoku ora kakan online. Wong lanang kok ora ndek nyanyian, duwite dientekno ngene iki. Tuku wedak wae kok Singapura. Padahal iku kiriman kulit rajungan sing buadet saka Rembang. Ya Allah, kula ngajine nggih ngene iki, dunungan urip Bu. Nganggo gelang karet karo gelang emas kaceke napa Bu? Sampan meneng ae tak bolo aku kok malah. Nganggo gelang emas karo karet numpak bis sing iso ngantuk sing karet napa? Emas. Lah sing emas kok ora wani ngantuk sebab apa? Berarti sing gelang karet turu ngantuk dijaga sing gelang mulya pundi? Wis kesuwen. Niku Kanjeng Nabi wonten macam-macam tapi ora tak kandakno. Entek wektune. Kok nyanyian Jawa iku dimaca terus. Bilah ngono jenenge kok. Kaya piye Bukhari dhe nyanyian enak perdamaian. Banyak yang cinta ditambahi cangkeme tok. Tukaran bertambah. Kiai kopior mikirno kowe. Ya Allah. Kula niku dienggo curhat-curhatan. Urip kok ngene lah njaluk sing piye. Bocah kok ireng ngene sing gawe ora mboke. Kok dicekel kedune mbek bathuke itu pelecehan. Nglecehno Gusti, ireng lang kono sing ngepek, leres. Nyanyian sing ana hitam, kulitnya tetapi putih isinya, itulah manggis namanya. Entah mengapa sebabnya klambi hitam aku suka hingga jerone iki banyak yang hitam warnanya. Bisa diganti putih, kulitnya putih, tetapi ada buntutnya. Enggak boleh ya, ana ndek ya disyukuri, aja dianggap kaya bal. Dan kula dhisik daftar tentara ora lain kula ndek kok. Dadi upama ana peluru ya ora tau kenek. Bojoku kok bojoku bapakku nalika jebol jembatan nglawan London ya. Bapak kula dungane iki lho nek berjanji lakon dia aku merasa menang kancane dikon maca kuwi ra gelem bapakku kena iku kacek jenenge lembu sekilat nek badhe magrib bar subuh banser tak ijazah iku gen kuat awake bapakku ngger kena peluru kacek sekilan ya udah tudut tok perang jenenge lembu sekilan tapi nak turu karo bojoku gak tak waca Apal ta ora? Apa aku merasa
Donga golek utang kula yo duwe gampang. Donga ora ditagih utang aku yo duwe. Kandhan kumpul kiai ku enak ya. Sampeyan kok kumpul wong pabrik kopi ndase. Cerita kene Pak. Karo kiai enak kok. Ya Allah urip kok mboten den napa-napa. Alhamdulillah sampeyan nate manakipan mboten. Jero nemu tiara katal fakir sabir syakir Abdul minal qul. Wis pikir alhamdulillah urip kok dadi wong ana sing muni ngono. Wong pikir malah ora diutang kok. Lho kok ngono lah maro bank ora duwe sertifikat. Bang utang bang, penting buat sertifikat bang. Dia ora duwe. Ya mboten iso mulai dadar ora duwe utang. Sampeyan tak jaware ngundang kula ya gelem ngono. Kula mau sepet wis tak rasakno. Dan ndek ngibrainan ngene anak kula ngene iki done ndine hotel padahal nek omahe dhewe. Mara tuwa teko lho, kok ning hotel acara apa? Dhuwit nganggur aku. Rabi dipek mantu wong sugih karo wong melarat milih ndi kowe? Tak tes menae. Aku wis praktek. Enak ndi? Enak wong sugih. Titeni kok dipek mantu wong sugih nek uripmu kepenak aku paran. Bengi kon melek. Treke bapak urung teko cong jilek. Lah. Padahal demek-demek bojo entuk gan. Isik-isik bojo entuk gan. Itik-itik. Kutuk-kutuk. Adak-adak. Ora iso turu. Aku tahu mobilnya hilang kan. Aku tenang. Nek pengajian ning Cilacap, ora ana mobile, turu undur syar'i. Sing bingung polisine. Sing ilang aku yakin nak kelangan kok aku duwe tugas ngene iki. Kula ora tugase wiritan, Mbak. Wirawiri nek tengah ratan. Ngamen langsung dijoli Gusti Allah. Mbahmu saya entuk mobil neh jaiku. Mobilku saiki anyar. Mergo sing dhisik colong wong. Kemendan nak kepengin mobil anyar sing lawas ucul ilang nose. Fortuner 2 kali anyar terus. Innova anyar terus. Terus Civic anyar tak nggo ping pira tak dol kakak kula. Bojoku ulang tahun pernikahan ke-15 tak tukono CRV 650 juta. Ayo liyane santri sapa sing kuat? Ayo tak kei plat lahirnya bojoku 86 K19 86 CM. Polisine takok, CM kode napa cantik menawan. Ya Allah, iki saya dinyai wong mawon tenang nggih. Asmane sinten? Ihsanuddin do iku 6 manane apik, tapi hitungan Jawane sampean besok ora bakal duwe duit akeh nemen. Kemudianku barang apa ndak namanya? Sampean jenenge sapa? Nah, rapat di duit. Aku di hitungan Jawa. Diteni ya, Kok. Golek marata sing sugih. Nara keploro kepaki aku. Aku digoblokno wong. Lewat Mbah Mustofa Bisri guru kula. Ana sugih kepengin ngepek, aku menengah. Aku digoblokno wong. Wonge tak parani. Nah aku gelem bodho. Di sawah marata di sawah. Aja ngantek golek marata sing di sawah yo. Kon ngedol sik ae. Gen kowe ora dikongkon Daud tak kandhani. Lho ngene iki sing tak lakoni tak sampekno. Ngoten lho nggih. Uripe ayem. Wis tak pencal-pencal iki. Rumangsa aman. Dununge. Wis iso ngene kok ngundang aku. Sabar narima najan. Sing terakhir kuwi no. Kabeh. Tangke. Kabeh. Tangke. Niku tak nggo jawabe macem-macem. Kula dhisik dinyeki ora payu rabi tak dalili kabeh. Bareng aku entuk bojo enom kabeh. Nah aku rabi mbiyen. Ingenane ten kene
wali kota Surabaya. Bojoku diundang ning dipanggil ayahmu iku bojoku. Ngene bar Mojokerto pindah ring ngene. Niku Ngawi. Bengi transit urung mangkat nggon pengajian. Bojoku nanti kenek-kenek sing di omah kok. Mbak, bunyai jare nderek kok ora medun-medun. Lah. Ndek iki anu tak dulang duren. Majem aku. Ulang tahun nek Mekah tak dulang. Ya, tak tukokno mobil semono. Kene ana sing nukokno ngono entek sawahe sampean. Aku didulang karo nyanyi kemesraan ini. Ya najebat melah. Santri modern. Nggih. Santri akan wiridan. Sing wiridan ora patek di dhuwit. Dan banser Bang, anaknya berapa? Anaknya berapa? Lho. Non? Di banser kok anake loro lha nak bengi lha apa? Kanjeng Nabi tazawwajul wadud al-walud. Kula keri-kerinan mawon. Anak kula 6 gagal sitok. Diarani ora iso, Dik. Riyen dinyeki wong terang-terangan lho. Wis tuwa ndak iso. Lha karek ngono kok ora iso aku. Ben balik nggih. Uripe ayam rumangsa aman. Kita ciptakan Indonesia aman, gen ayem. Wong kuno iku ayem. Omahe seleregan, eling, Mbah. Ora ana kuncine wong. Kei kisi tok celorotno. Ora seret kei minyak klenthek. Mun menangi. Dicolong wong colong apane wong jerone omah dinceng, omahe gedhek. Jerone dinceng mau pacul, sing nyolong pacul sapa? Ora kena penyakit. Cikomonya ora iso. Omahe gedhek nyamuk mlebu langsung metu wong bolong kabeh. Nikmat nyetel radio bosok iku ya Allah. Non, ana maling ora usah metu wong dhek ora ndek apa-apa. Omahe ngene iki lemah. Nggih. Ora tau kepleset. Wong anake ngompol langsung ambles. Bareng saiki dikai granit kinclong. Anake ngompol ora roh, mboke geblak. Ngancak masjid ku lho. Kepencut melok katut imbas. Masjid ku granite kinclong. Bisa dienggo ngilo. Kok ora mikir nek ana wong lanang salat lali katokan. Iki guyon tapi tenanan nggih. Urip iso ayem nek aman. Contone mau mlaku-mlaku gelang karet karo gelang emas aman putih Bu. Gelang karet. Cetha. Dununge rasa tandha yen enak niku besok swarga. Donya mboten enten sing enak. Leres. Duren 5 ngiji telas mboten, Mbah. Santri iki lho kepengin rabi tenanan. Rabi mlebu kamar 6 bulan tak ongkosi, betah. Oh, kandhane nggih. Donya mboseni. Leres nggih. Omah cilik kepengin gedhe, bareng gedhe nyaponi jare gegere bungkuk sing ngongkon sapa? Ayo. Non. Mangke dicocokno omong kula, ora usah kakan dalil. Kiai kabeh didalili. Manuk engko iku nek iso ngomong iso dalil. Saiki kakan dalil tak. Leres. Kula muni rezeki ku goleki wonge. Rezeki marani wonge percaya mboten? Wong marani rezeki, goleki rezeki apa rezeki goleki wong, Bu? Muni ya. Ora ana cekal polisi, polisine do ning kene. Rezeki goleki wong apa wong goleki rezeki? Sing cetha santrine Mbah Muhammad lho, non. Rezeki madosi wong. Yakin? Ketak yakin? Nah yakin bapak-bapak jeng-jeng ora usah gawe. Wong bojone wis yakin kok. Turu. Kok turu Mas? Kok ora ngrungokno sarep ndek ini. Ada di bojoku tak eman-eman. Bojo kula Jakarta kok. Mergo nek Rembang ora payu untuk bojo Jakarta. Mulan bojoku ora tau njaluk dhuwit. Takoke ora tau, takoke uang. Bojoku ora tau njaluk dhuwit. Takoke uang. Loh, lah niki napa niki? Lah nggih kok. Bojoku nak takok kula, ada uang yang, ada terus yang, aku mbek nyekel. Kan ora bodoh nih. Sampeyan ngaji mantek kan, non? Uang. Iki namanya apa dan? Wong jora uang le. Tapi nak disonggo, wong sugih apa wong susah? Loh, aneh le. Sama delok nyanyi iki lho.
Oh lihat ibu pertiwi ngene sedang bersusah hati air matamu ngene ora oh lihat ibu pertiwi sing ngene-ngene napa apa Dan kaya lalwata lurah Moro Jakarta demo njaluk tambahan 2 tahun ada Pak Petinggi Pak Lurah kondi non jenengan Pak Lurah lah yang gue pulpen guyang-guyu mentok 5 miliar enteni narakopiar keplai sarop lurah-lurah tak kandhani kabeh iki tenang benah tenang mawon nggih nggih jamblok Mbah Nur wis ora apa-apa pasrahno kiai mlebu swarga bareng ora rombongan mulane sampean ngibadah ora usah nemen-nemen wong duwe kiai Mbah Nur ae kok man buka aku bolone Mbah Nur prei-prei malaikat sepakat banser bareng ke besok masuk surga dengan kiai duluan banser apa duluan kiai banser wis sepakat takon ngecek lokasi katutan begenggek apa ora ngono iki ana sing ora trima wong Gusti Allah iku menurut zone kawulane sampean takoke jago mbek bojomu ora genah wis ora tau ora enak mbamus ngancen nek esuk wong kok jagong terus nek ora mbamus tak karo ana wong sugih ora wong ngaji ku jenenge wong sampean ora dincepno kok sabar nerima najan pas-pasan enak pas-pasan apa luweh-luweh mesti angel sampean ora yakin enak pas apa luweh enak pas-pasan apa luweh luweh nah sampean tuku kaca bakule kenal diluwehi ngono piye wis diukur nang sampean ditukokno sandal garwane diluwehi dawa ngono piye dari seneng luweh apa pas ngaleh meneh dunia ya Allah sing enak terakhir kabeh wae ngono gua kok terbane untuk bojo sing kena dalile apa kabeh ninak wis nandur pari juk-juk ame ngunduh kebanjiran kowe gremeng ya entek orang gremeng alung nyanyi kabeh ninak saking sikil kesandung godres getahe misah ya lara ora misah kabeh ninak garwane entuk dhuwit karo ora entuk dhuwit kabeh aja kok nek entuk dhuwit guyu nek ora entuk dipidatoni wong lanang goblok wong lanange nggo malah baleni neh goblok kowe tapek kok gelem ora iso jawab dek ono wedok nemen sing lanang Jumatan dek aku tak mangkat Jumatan merengut lho mulai Jumatan kok ditakol entuk dhuwit Mas lho iki bekakas piye sing lanang mlayu nggonku lha kowe wong lanang kok geblek Jumatan kok lha njupuk kotak ra iso le ya Allah nggih ngoten mawon nggih mangke salat kula tak tangkel sithik nggih salat niku wajib apa buta boloku wajib apa buta niki boloku salat ku wajib apa buta kok kaya DPR Patri Tronet kula nggih DPR daya pikir rendah aku anggota dewan PD nak nyawang perawan salat buta napa wajib Pak Inggi nak kono Inggi ngundane nak kene Pak Polo nggih wajib apa buta urusannya wajib pajak mula nak ana kata-kata wajib itu berat kan dieling-eling wis dilakokno ora wis ora usah selawati ndak ngentekno wektu Bon disani-sani kono wong ora saiki tok ora ngoten nggih iki aku tak takok kare iki penting iki mana angger do gelem wiridan Muhammadur Rasulullah mula tau bangun pondoke Mbak Khalil ngantek luweh kok Pak Lurah pajak wajib apa buta wajib tanpa ditarik wis gembruduk bayar napa mboten ya iya ra jenenge ora le mergo wajib dieling-eling nah buta contoh mangke pajar
Udan grimis, angine semribit, ana swara. As-salatu khairum minan naum. Sing lanang dirangkul garwane. Umume wong mboten jenengan ra umum kok. Pengajian kok dubengi kotak iki ra umum. Nanging sithik ya aja gelo. Nggih. Sing wedok ngrangkul. Umume wong nututi as-salatu apa mempertahankan rangkulan? Jujur. Ya wis, ya iku kelase. Nak ndonga kok ora isin, Gusti nyuwun rezeki sing kathah, nggo ngebreke ndasmu piye? Santri aja njaluk rezeki, njaluk ilmu. Santri kok ndonga Allah marzuqna rizqan wasi'a. Ndak boleh. Ya. Bapak rezeki paman Nabi alhamdulillah. Apal? Ora apal yo wis. Aku mulang anake wong mau tenanan. Ora pinter-pinter ndak mung coya aku. Ya Allah, men iki mawon nggih. Dan jam 1 kok, Dan. Sampai jam elek kok. Ngono contone nggih. Nak salat iku buta. Wali-waline Allah Taala iku buta. Pramila ora buta swarga, ora wedi neraka. Coba nak wali kota. Waline Gusti Allah ora ana nyuwun rezeki sing kathah ora ana. Sing ana wali kota dienggo calon. Ya Allah. Nggih. Nak waline Allah Taala iku ora duwe kuwatir, ndak pernah susah. Pramuka ya muni buat apa susah, mergo di sekolah didanani mboke. Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Sungguhnya orang yang mengatakan Allah Tuhanku kemudian bertahan, kalau namanya istiqomah bertahan baik. Mongko orang di wedi, orang di susah. Ana banjir, ora wedi, ora malah sing ra di apa-apa mau. Non, ndek ngene kon njaluk donga muga-muga iso kuat tuku tanah. Kono lho ring Sumatera njipuk dhewe aku. Sapa sing prediksi? Kecuali orang yang kenal Gusti Allah. Ini ngajine kali Mbak Nur isih butuh suwi niki. Nggih. Mulane ngaji sing nyanyi-nyanyi ngono dilagokno. Mula sedulur jonglir waake butuhe ngaji. Gopo go ngandelake tauhide aja te tauhid iki diteni wahid tauhid. Aku salah siji tak elingno aja niru sing ngene-ngene nggih. Maca aja malah tiru. Idhofah kok dipedhot. Al Mustofa iku ora ora entuk. Dil Mustofa tau mondok aja malah nganut. Sing ngono-ngono iku ora tau mondok. Malah suarane banter kan. Sing ngaco Indonesia ya ngono-ngono iku. Cak Zaitun Cak Abdul Madzim ora iso kok njaluk dadi pengurus pusat PBNU. Lah. Maca kudu iso Zaitun Kaimun Zaitun Mutadon Marbun Indah wala matar. Apal tara Alfiah. Nang Mekah kula ngaji umrah karo bojo kula tak mlaku-mlaku tok nggodho bakul-bakul kitab. Qala Muhammadin masyaallah. Tak kei nyanyian ku nang nyopir nang diculno tangane kurang ajar ku. Tak kei nyanyian. Hamawi ya mis hamadi. Lho kok malah ora dister iki piye bekakas. Jawab. Bisa nyanyi ngono. Atu wakhtidna kamala isbitna kawara sabitan zaharil mis hamawi ya mis. Aku iso. Ala hubbu sukara. Dan engko besok nak wis rabi kudu duwe nyanyi-nyanyi. Nah bojomu kan delok-delok HP terus. Aku ora iso HP lho Dan. Saya ndak pilih HP. Hari ini kula ora nyekel HP. Mah nak dipisahi wong ndak bales. Apik sing dipisahi tinimbang wong wedok iki ndelok apa wae ana kok, Bu. Bu. Masyaallah. Enak dunia iku ora ana. Enak sing asih namung ten suar.
Ngaji anjale disentak-sentak. Kala-kala pajar-pajar turu karo garwane ulet-uletan. Ana salat tuh ora diparani. Gusti Allah ngei kilat cret tower. Nate le. Lepas ora kowe Pak Lurah senenge putrane pinten Pak Lurah? Siji. Loh, nek kae ndek kapan? 2000 aku 2009 wae. Wis 5 kok. Iku nabi tak tinggal lunga tahun sali tok dadi kok. Guyon Pak Lurah. Siji tok nak. Lha ya, iku sing gawe Gusti Allah, ora iso ditebak. Nek cara Jawa ya golek sing perden. Perden iku kaya kelinci. Bon nggih, iki wau salat intine nggih, kali bancai ngaji. Ngilmu iku ora ana regane, saking laran. Mula sedulur nggo ngandelake iman tauhid. Nggo ngandelno. Aja tauhide nggih, tak baleni. Mula sedulur jongler waake butuhe, mboten wajibe, butuh. Ngaji sakrana go ngandelake iman tau bagus sangu amulya ya bener lah wong nak matine mulya ana wali dibungkar kramate iku nek wis kapundhut sing ziarah Sunan Kalijaga Sunan Bonang biyen kali sakniki kathah pundi nah kramate diketokno Gus Dur nalika sugeng dionen-oneni. Saiki cara kasar ngeki mangan sekitare ya ana. Ngene kok ana sing wani muni. Ziarah kubur haram. Nek ngene ngarepe makame Gus Dur, nek ora digecek banser aja undang aku. Ayo. Ning kuburan haram, nak tekan kuburan ngletaki patok. Iku haram dan rokok haram, nak nyelomot matane wong. Betul? Ngaji ya diatasi iki cukup nggih. Ora roh ngaji ngene iki. Ngajine karo YouTube bento iku lho. Tambah pun Bu nggih. Takoki kok. Iki kiai lho iki. Kiai sing sopan santun nggih. Nggih. Lagu sing ngono-ngono lho penting. Agama Islam, agama suci. Yen gak ngaji bakal rugi donya ora dadi apa rugi akhirat bakal kok cilaka disiksa inggir anakku dorungokno isih cilik tak kudang-kudang tak dulang kelawan gedang besok gede tak konsem nyawamu bakale ilang ragamu kecemplung ditutupi disiram kelawan disalini nganggo batik entuk tau ora angsal tapi mekro wong dulur bakul batik nak bejo ora ditakoki malaikat, mergo ora padha karo sebelahe. Malaikat sing gak mbok takoki, gak bathik kok. Anak ini penting nggih. Nggih. Ya Allah, nek eling, pokoke eling mati ora apik. Mesti iki ngaji ku dalam rangka gen eling dipikul. Diwacana napa mriki? La ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah Shadiqul. Ngono sing takok. Ngono iki ana dalile. Aku ora tak jawab. Wong iku golek perkara. Nak takoke golek perkara ndak perlu dijawab. Betul ndak? Mare gegerno Indonesia. Bapakmu wae besok aja mbok wacana iku. Wong kowe mamang. Nak bapakmu mati wacana ole. Kowe ora tak takoki dalile. Sing nerjemahno Mbak Bisri wa idza hamal. Manakala kau memikul jenazah, yakinlah bentar lagi kamu akan dipikul. Dijawabno saiki aku mikul so emben.
Saiki aku mikul somben. La ilaha illallah. Setan iku do ngranjap niku. Ya Allah nggih. Saiki aku nahlilna somben. Saiki mah tahlil, besok sing nahlilna sapa? Tahlil ndak tekan, nek ora percaya mati yo, engko tak kirim. Nak tahlil ora teko mesti didodok. Pak Inggi kita liye do balik. Wis kono campurna BLT. Tapi ora usah emosi dan kaya guyon kaya kula. Wis akhire brandal-brandal do melok kula. Maune do ngenyeki kula. Ora tak dolani tok wis wedi kok wonge kok ndidek kok. Aku didolani kiai padahal ora tau talon. Sing ngombe yo tambarno, sing gaduh tak umbarno. Tak takono tanggane. Benggole tak nak metu jam 8 jam 8 kula saurunge jam 8 iwe dolan. Kono srawani mangkat kok. Terus wong ngarani jare dongaku mandi. Ora gelem do siasat Kanjeng Nabi ku lemah lembut Bu. Ora kok galak. Neraka kowe. Tapi hati-hati. Mbah Kiai Nur Muhammad ngaos, sapa sing meh mati maca la ilaha illallah kok terus mati mesti mlebu swarga. Sahabat takok. Nate maling, nate zina. Senajan tau maling tau. Lha ngono ki nek sing ngaji diterangno. Lah wong liwat krungu sesuk praktek, terus mau salat kok. Mbah salat Mbah Nur bareng ngaji, sapa sing mati maca la ilaha mesti swarga. Apa ngapain kok salat? Terus mau salat mau lapo-lapo. Lah wayahe mati dituntun anak ya bodho sisan ra tau mondok, isane mau muni, "Oh Mbah muni Mas, la ilaha illallah Mbah." Lah tok iku lho. Lah putune teko lha apa Mbah? Lah dalah. Sing cilik nggo ngene antuk-tuk ya apa? Lato-lato. Dianggep segampang mboten Bu. Kalau rombongane Mbah Nur nggih. Mlebu swarga ijen apa rombongan dan rombongan. Wis sing jawab kersane Mbah Nur. Sapa pangeranmu? Aku rombongane Mbah Nur. Lah Mbah Nur endi? Ijen ngaji. Wis turu sik kowe. Enak lek nek endo nggih. Mulane tahlil teko nggih. Tahlil perlu kawula aturaken, tahlil mboten kudu lengkap. Delok-delok gedhe cilike berkat nggih. Sing tak lakoni kok. Kula tak lokno niki. Poso-poso tahlil ping 100. Kiyaine tak lokno nuwun sewu, Mbah. Tahlil ampun ping 100 poso. Kenging napa Pak Yai? Salah. Mboten poso-poso iku nerakane tutup aku. Kula mboten nate tahlil suwi. Tak delok berkate kok cilik. Tak cekel ngene suwene ra karuan. Mbah Khalil Bangkalan tahlil namung sekali. Iku wae sapi siji. Lah pitik horen kok suwene ra karuan. Manake barang ora tau tak waca tahlile kok. Pitike kok ora ana ndase ya. Ngaten nggih, ngomong rakyat kudu pinter, nggih. Nggih. Wadiah. Lha nek tahlil diwaca ping 11, wong wis sakit ora usah perlu akeh-akeh. Sepisan ping semene iki, keluargane jenengan sing rawuh iku keturunan wong mati apa wong urip. Lah iya. Hati-hatilah wahai manu. Hidup di dunia tidaklah entahlah kapan, entah di mana kita yang hidup dicabut. Muni yo mati ora muni yo mati. Ana sing wedi. Muni yo mati ora muni sugih melarat. Pangkat ora pangkat. Padha-padha mati enak sugih napa melarat. Yen sok rendah ini ora diundang ya ora paten. Enak sugih napa melarat? Bingung sampean. Sing anake do tukaran iki sugih napa melarat? Wis ngerti ngono kok. Sing anake bapake mati nek masjid ora ndek omah. Sekabat Abi Hurairah genge sekabat. Ora ndek tuna wis mah. Iso jamaah terus. Jenengan nek kepengin jamaah terus omahe sumbangno madrasah. Turune nek masjid. Bengi ana banjir ora kelem wong masjide dhuwur. Maling-maling turu daerah ndek apa-apa. Ayo enak ta ora? Nun. Tandane angel. Mbah Nur kok betah nggih. Mbah Nur iki jiaduk lho nggih. Dadi kiai zaman saiki ya ana sing takok kula, nyekeli agama zaman akhir kok nyekeli mawa. Nak diculno.
Ceblok tiba nak dicekeli tangane mlocot. Lah kula ditakoki piye carane? Diduncal-uncalno lah. Panas ora? Tahan. Painggi. Dadi lurah masane enak. Alah, tengah wengi digugah ana rakyate lara. Lah kiai ya padha. Tengah wengi digugah kon nyuwuk, anake nangis, wae gawe ora rembugan mbek kiyaine kok. Untunge kiai duwe suwuk tiri-tiri jabang bayi kedaden sangka banyune. Kok guyu lha apa ora krungu? Bon ah. Ndonga nggih, Rabbi jalni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Paiki nyuwun ngapunten nggih. Ya Allah, kok ngantek jam 12. Aku mau aja ngantek jam 12 kliwat akeh-akeh, ndak aku dudu wong. Supaya aku wong ya mandek semene. Bu, niki ngasap 9 menit. Maafkan aku. Wow. Maafkan kami dalam sepekan ini. Sampai bisa nyanyi, Mbak. Tinggi ora iso nyanyi. Mboten rokokan. Rokok wajib. Komandane ora rokok ndang kon mulai sik. Iki sing donga kula sisan. Wah enake borongan. Iya. Hati-hatilah wahai manu. Hidup di dunia tidaklah entahlah kapan, entah di mana kita yang hidup dicabut. Muni yo mati ora muni yo mati. Ana sing wedi. Muni yo mati ora muni sugih melarat. Pangkat ora pangkat. Padha-padha mati enak sugih napa melarat. Yen sok rendah ini ora diundang ya ora paten. Enak sugih napa melarat? Bingung sampe. Sing anake do tukaran iki sugih napa melarat? Wis ngerti ngono kok. Sing anake bapake mati nek masjid ora ndek omah. Sekabat abirera genge sekabat. Ora ndek tuna wis mah. Iso jamaah terus. Jenengan nek kepengin jamaah terus omahe sumbangno madrasah. Turune nek masjid. Bengi ana banjir ora kelem wong masjide dhuwur. Maling-maling turu daerah ndek apa-apa. Ayo enak ta ora? Nun. Tandane angel. Mbak Nur kok betah nggih. Mbak Nur iki jiaduk lho nggih. Dadi kiai zaman saiki ya ana sing takokku lho, nyekeli agama zaman akhir kok nyekeli mawa. Nak diculno ceblok tiba, nak dicekeli tangane mlocot. Lah kula ditakoki piye carane? Diduncal-uncalno lah. Panas ora? Tahan. Painggi. Dadi lurah masane enak. Alah, tengah wengi digugah ana rakyate lara. Lah kiai ya padha. Tengah wengi digugah kon nyuwuk, anake nangis, wae gawe ora rembugan mbek kiyaine kok. Untunge kiai duwe suwuk tiri-tiri jabang bayi kedaden sangka banyune. Kok guyu lha apa ora krungu? Bon ah. Ndonga nggih, Rabbi jalni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Paiki nyuwun ngapunten nggih. Ya Allah, kok ngantek jam 12. Aku mau aja ngantek jam 12 kliwat akeh-akeh, ndak aku dudu wong. Supaya aku wong ya mandek semene. Bu, niki ngasap 9 menit. Maafkan aku. Wow. Maafkan kami dalam sepekan ini. Sampai bisa nyanyi, Mbak. Tinggi ora iso nyanyi. Mboten rokokan. Rokok wajib. Komandane ora rokok ndang kon mulai sik. Iki sing donga kula sisan. Wah enake borongan. Mboten napa-napa nggih ngarep barokah
saking majelis taklim Nurul Anwar. Ngoten nggih. Al-Fatihah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم سبحان الله اللهم اجعلها مجلس التعليم مجلس التعليم مباركا نافعا سالما نتم إلى الجنة واجعل هذا المسجد مسجدا مباركا نافعا سالما نتم إلى الجنة وأسس على التقوى من أول يومنا حق أن تقوم به اللهم ارزقنا الإخلاص والاستقامة وحبك حب من أحبك وحب من يقربنا إلى حبك واختم لنا بحسن الخاتمة اللهم بارك في هذا المجلس ببركة حفلة التشكر يا الله في هذا المجلس ألف بين قلوبنا وقلوب أمة إندونيسيا وزعماء وولاة أمرائها كما ألفت بين قلوب أهل الجنة ولا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور وخبرنا في جميع الأمور يا عزيز غفور ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا استجب دعاءنا كما وعدتنا يا الله جزا الله أن محمدا صلى الله عليه وسلم وآله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Pangapunten Allahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.